Mainkan bersama Romansa News. Yes. Tapi juru kutip nih gini gini. Setor saya ya, oh. Ngelakuinnya lanjut. Iya, iya. Eh, saya lanjut, lanjut. Ya. Dua tahun kala. Hei, hei. Semangatnya sih bro, ku agar beli turi bersatu, terus gue dijawab sukses, gue nucap sukses ya, bareng-bareng, ayo main, coba. Turi bersatu. Ngomongmu ya lo, ngomongnya kayak uang jaluk ini lo, ngomong sih tegas. Bin kemenya sih ngomong udah kayak uang memet itu nih bersatu, walah halah halah halah, yuk bareng. Turi bersatu. Sukses ya. Apa-apa? Tok ganjel tok ngono. Oh. Oh, no. Tok ganjel tok ganjel tok ganjel. Ya, cocok mengko dikai. Ya, bacot gak sih? Oh ya. Oh, siap ngono. Oh, turi bersatu. Siap. Ojo kaya wong tipis siap ngono ya, baleni. Turi bersatu, ojo kaya wong tipis siap. Oh, ngono. Tenan lho ya. Happy terus pokoknya ya. Mangkat bersama Romansa. Hei, kerene, maju. Pengen lo jogetmu, eh. Rene, rene, rene. Iya. Dua tahun karena setinggal karena tinggi. Thank you.
mae. Iki lo ketuane jenenge Mas Rian. Mas Rian ganteng ya. Jung 50.000 kuwi kleboke kota. Nah, DP iki. Ya DP. Yo. Pelung kliwat. Alah baleni. Ajibane om semane. Lah kliwat meneh piye toh? Kaya ora jujur. Mas Rian ikhlas ora to, Mas? Ikhlas yo. Coba. Pelung kok ikhlas tenan berarti. Yo ora reng. Anda dia. Berarti mau rung ikhlas bareng tak teko ikhlas ora ikhlas pelung langsung bleng. Kaya ki mau, kandhe nek kowe ikhlas bles ngono ki lho kandhari. Sing penting kowe ikhlas ya ora. Ya reng. Iki sebar ta durung? Rung no. Ah iya. Nek wis bar yo dilapi yo wis bar kok dilabarno ae. Masyaallah. Mas Bodong. DP DP lanjut lagune iki. Dadi sapa jeneng lalianmu? Jepi, wah Jepi. Turi bersatu ojo kaya wong tipis. Oke, bersama Romansa. Yes. Dua tahun